Yo, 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 yo. Jare kowe duit karo apa iki? Gak mbok sing mobil iki ta? Gak mbok gambui ta? Ah gambui piye wong aku kelingan bojoku kok. Nyapa? Bojoku piye pemain jaranan, Mas? Loh, lah kok ora diterusne? Semut Samboyo niku mek sedina tok. Loh, lah kudune terus nek jogetane apik. Joget 5 menit apik, 10 menit apik, bareng 15 menit lah kok mentreng-mentreng ngene joget jaranan. Oh, kesurupan. Dadi piye? Lah ngopo? Terus pun gedek. Oh, numpak jaran itu. Jaran. Kalucu. Lah saya mau injem lagi to doket Nggih niki kula kali iki, Pak. Ah iya. Niki kan niki jan jos cocok, Pak. Napa? Cocok. Cocoknya pripun? Tamas di bojo dong. Dereng. Hati lho, nek wong Dereng wedok, to. wong wedok ki ora kapribadene ora jujur ngene iki. Urung di bojo ya? Ngono. Dereng. Mosok Tenane. gak percaya blas. Ya wis anengko lek mulih bojoku tak tekeke nang. Loh. Kok iso kaya ngono? Jenenge anarkis kuwi. KDRT kuwi jenenge. Aku kasih ngene. Aja sia-sia to, Mas. Jadi manuk manyar susuwe dawa, nek entuk sing anyar aja lali karo sing tuwa. Nggih, Pak. Nggih. Lah rungokno. Heeh. Rungokno, aku nuturi kowe.
Nek karo adikmu barang kuwi. Mbok nyawang rene jam sasa. Oh bingung. Oh, enak lagu terbaru coba. Cemu sak loro. Iki lagu kula sing anyar, Mas. Wah ya. Aku wise seneng ngancani kowe. Aku wise setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Nyanyi yo nyanyi ora karo capcu-capcu gitu. Wah kowe iki jan ekspresimu lho. Kok sing mbok cupleneh kok. Ya meneng tak tamu-tamu dhewe. Layakno sing wedok ora gila blas. Bojoku tak ambung langsung kene. Nah niki mungkin kalau nyanyikke spesial untuk Pak Erik nanti. Oke. Karena ini spesial duet, iki tak ganti lagu sing nuansane asmara gawe lintang asmara. Oke, siap. Nggih. Yuk, Isa ya we. lho, Isa ya. anu kritik nyanyi. Kula mek Kok iso? Kula mek MC. Mucal ke kaca. MC. Oke, yuk kan. Yo, nggih. Apa lagune? Siap, lanjut. Kali kanca-kanca Wijo Laras. Ah.